teluk irene. Nah, wani ora. Koncone mburi sak jogetnya. Ya. Yen wis tak tukokne wujud tali sak kotange nanging saikine ilang sak sliraane. Lunga menyang kita napa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki. Senajan regane 1003 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok ayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi kon ku goleki isi kotak. Kotang iki tak simpen tegane nyepati tali kotang wujud tresnaku kang suci. Putra kembali bersama Putra Musik Indonesia. Pesona dari radio. Oh tali sak kotange nanging saikine ilang sak sliraane. Lunga menyang kita napa pamit ora ngabari apa kowe lali karo aku iki. Senajan regane 1003 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok ayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi kon ku goleki isi kotak. Tresnaku kang suci.
saksi tresnaku kang suci